Goyangane
melane goyangane melane goyangane yo iya hara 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 yuk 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 oh iya awas oh iya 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 oreo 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 iya yo iya ya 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 os yo yo lala hara jalan yes pedang gaib i a i i a i i a i i a i i a i yuk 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 tos hey yuk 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 oh ya bisa dah aku muda Yeah.
Jing loncat ya abdi lebah darosan Iya. Nggih punika Bapak pungkasan kanca-kanca Amita Dayu sampun apa nyurup sedaya niki. Kayak ora kita kayak. Ngiyup. Nggih, yang juga sakon jadilan agung muda saking Getan Marga Agung Siagaan Sleman Jakarta. Mbok pilih kemasukan dalam rangka pagelaran seni jadilan ana ing Lalantan Gardu Pandang Kaliurang dening kaseduh ugi kalian Dinas Pariwisata Kabupaten Sleman. Nggih. Punika wisata Sleman nggih Mas nggih. ada di Gardu Pandang ini. Nggih. Biasanya kayak wisata nih toh Kak iki Kak. Oh, banyak sekali wisata. Ana Gardu Pandang, ana Tlaga Putri. Tlaga Putri. Apa nih? Nek mengetan ya tebing Deksi, ora mengetan banget ya Mas Ana ya. Prambanan. Di Prambanan. Nggih pundi malih. Suraloka. Suraloka. Ibarbo. Nggih. Watah Mas. Nggih. Ngaturaken abdi panowo dumateng Dinas Kebudayaan ugi Kabupaten Sleman. Nggih, ugi Dinas Pariwisata Kabupaten Sleman. Nggih. Ugi wabele badhe kesaakan nanggap jadilan agung muda nggih saged nika saking Getan mengke apa ya? Saged menghubungi panitia. Nggih. Ya, semoga Ca dipun lakon apa niki? Lagu sak candake napa, Mas? Yupi jadi. Ya, semoga Mas. Apa? MBG. Ya lagunya MBG Ca. Manut Mas Gembri lagunya. Yo. Amita Dayu, terima kasih.
Gebrik. Gimana jenenge? Suwuk kersane Allah. Aji. Oh, kersane gebrek. SSG. Suka-suka Mas Gebrik. Rawa maca. Ya, sumanding sampun ca dibenangkani. Apa? Iki dijam paketan ya, Mas? Siji wae. Ji, bariki aku Mas. Amita dadi kemeripik ya. Pak Isa. Wah, ini gereh ta. Keren. Tapi di absen iki ya, nang sapa wae? Mbak Ya, Tia. di sana ada Mbak Pika. Tia, ada Pika. Yang belakangnya, Jainul. siapa Mas? Jainul. Oh, Duaton. Betul. Oh, tuh. Ana Vita. Ada Mbak Vita. Ada Mbak Egit. Kayak siapa ya? Menik-menik ya. Sing di tengah-tengah ki, Pak? Baru Kayak. kenalan ya aku Yuan. Kayak. Sapa Kak jenenge, Kak? Kayak Mbak Indira Cilik kayak. Sapa? Mbak Indira Mbak Cilik. Indira. Terus Terus dhewe kae suka ada Imogiri. si Imo Giri Mas. Heeh kae. Kok Imo Giri adonan toh? Sapa Tak jenengmu? kira nek Wonosobo. Sapa jenengmu? Gembel. Wong Ya tak semoga apel, Cak. Wis. Urung rampung ya isih loro. Kayak Mbak Gita, sijine Mas apa Mas? Jenenge Mas. Sing endi? Ayo lho. Kayak sapa ya? Sapa? Vita tuh ya jenenge. Ngawur. Aku lali ya. Ya aku kenalan kok bali-bali kenalan. Ketake Arta Bumi Putra jenenge Mas. Wah, Ya Mas ya. Sampun. Pikir ganteng buah apa yang paling manis? Buah. Pikir ganteng. Sudah Mas. Ya. Amin ada yo yo. Aku udah.
Pendika. Sampun. Sampun Nggih. kabar. Terima kasih Mbak Sita. Apa mau Sami-sami. judulnya mau? Judulnya pengen ketemu. Pengen ketemu. Ingin. Oh. Aku dong sinau ya. Gak apa-apa mas. Besok nek wis ingin lagi iso mas. Bener apa gitu nang Ingin ketemu dong. Nggih. Piye iki mah gembek? Nggih pripun Lagu mas? lagi ditarik kabeh. Oke, Nggih. boleh apa Jan? Lagune napa mas? Panjang kok. Ya. Apa? Asik. Gak Aminah, gak Ayu.
Kudur, kudur. Aduh sayang nolongin sing ngarep dhewe. Aduh sayang. Dasar ayu, tetep ayu. Ayo Mika. Oh iya. Tiga sembuh, terima kasih. Aduh bagus. Yuk. Siapa namanya yang gelong ronde? Saya kira belum punya rumah. Pintu kayu, jendela kaca, Saya dapat suponi masih dot namanya yang gelong ronde. Saya kira belum punya. Bocor. Yo. Yo. Kak Vita sudah sembuh. Kita pulang banget. Pulang mana? Pulang tempel apa minggir?
iya. Oh iya. Yuk habiskan. Ayo Bet. Zaman Hendian lagi bisa ketemu kangen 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 yen tak ketemu Nanti saiki seliramu nunggu tanpa pamit mencot tresno suci. wis setahun awase aku kenal sliramu wis setahun awase kok tega manut tresnamu Bulan Februari aku kenal seliramu. Bulan Februari kok tega tinggalke aku. Yo wis, yo wis, yo wis, iki pancen nasibku. Yo wis, yo wis, yo wis, iki pancen lakoniku. Serengi ayu kita sing numpangi kongkoran nangakoni nunjuk-nunjuk. Jarang korek, jarane aku muda, sing joget karo muda, sadelane aku muda.
samudan ilmu jiwa satu angsa mangsa baca kasunayan yomas witing roko yol agunen kala roko kalapotan masih muda sarwi lumapat hanya katakan sang pakaian katakan samulan bermujibat satu mangsa mangsa baca kasuraya Romo sarwangajanmo yo lagunes ya Romo janmo lakon katajewa Yo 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 ya. Oh yeah. Oh, hey yeah. Oro, oro, oro. Ayo, ayo, ayo.
bubar jare. Durung ya Mas. Sih matur suwun Amita Dayu. Mbak Bali dhewe ngomong kok. Dituntun Mas, dituntun. MPK Mas Gembrek ganteng. Dua apa yang paling manis? Gembrek. Tambah ganteng. Enggak boleh, enggak boleh. Ya Mas, apa Mas? Umar Moya ingsun timbale. Bareng. Bareng-bareng toh, Cang. Ayo toh, Ayo Cang. gor. Ya Gani yang ngomong. Ready ya? Ready. Umar Moya ingsun timbale. Malah macet. Raden Marmoya ingsun timbale. Ingsun timbali. Timbalono Raden Marmoya. Raden Marmoya dasar bagus kepara nyoto. Raden Marmoya dasar bagus kepara nyoto. Kaloro perang maring Astina. Sekarang kasih dewa. Layong sekarang layong sekarang layong di sana layong di sini sama saja. Sampun dangu kami pura kula. Sampun dangu kami pura kula. Sekarang taji kasih dewa. Layong sekarang layong. Layong sekarang layong di sana layong di sini sama saja. Yuk, gembel pulang yuk. Good, yeah. Kata pas kita buka kota 9
Agung Muda saking Gentan Margo Agung Jekan Srimaya Jakarta mbok bilih anggenipun kula sakonco kemasan wonten iki wonten ing Nalatan Gerdu Padang Kaluran kirang nuju prono kirang suposito kula sakonco kuwi sami ugi saged mawon ing sanes wekdal punika malih matur suwun matur suwun matur suwun rahayu salam budaya lestari budayaku